Nek atine Allah kabeh lakune bakal ono. Na'udzubillah min. Ning ngene ku wong niku nek wong apik niku kok mboten penak uripe. Muga hitung-hitungane wong apik kalih wong sing mboten sae niku kata sing mboten sae. Nggih. Mereka petok wong rapi rene nggih banget. Tapi jadilah orang baik dalam situasi apapun. Senajan kumpul wong rapi ambek awake isih tetep. Mugi-mugi mawon panjenengan rawuh ten majelis menika. Minangka saged dados tombo. Tombo ati iku ono liman perkara kaping pisan maca Quran samalane maca Quran Studio. Matur nuwun sanesipun. Mugi Allah maringi rahmatipun berkah rahmat. Sang paring Allah mulya kedun dunya ngantos tumekne akhirat. Sanipun para hubat saya mawan matur nuwun dhumateng kinuki berkah dhateng sedaya jamaah. Dhumateng Nabi Pasang matur nuwun dhumateng kinuki Nabi Pasang paringi sehat panjang umur. Amin. Berkah. Anggota TNI, anggota Polri yang tersih aktif dan sambung pernah dan cari yang dimana lebut. Matur-duhun sangat terawih pun mungkin-mungkin saya pindah dengan berkah angin itu berlampah dan dunia ngantar setemu kenalam lahirah Allah. Amin. Berorawuh jamaah setelah yang gangguna hormati kesang wonten ing dunya menika nek dibaratke limrahipun tiyang gadah griya napa gadah siti tanah niku munggah surat sertifikat niku mboten hak milik ning hak guna. Mila mboten wonten ingkang gadah dunya sak isine niki senaosa sampun wonten nastha utawa wonten tangane dhewe mriki sertifikat ning mboten sertifikat hak milik ning hak guna mboten namung mboten gadah napa-napa misalipun griya keluarga tangga kanca menopo siti tanah bocet. Jangan kenitu semua. Satu tetes hujan pun tidak akan bisa dimiliki oleh kita. Awake dhewe iki mung hak guna. Pada saatnya akan diambil oleh yang berhak. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Sedoyo kagungane Gusti Allah jagat langit bumi saisi nistoyo kagungane Allah. Kula jenengan iki mung diparengake mawon menawi kanthi mergi ingkang halal ingkang sah niki namung ginake mawon. Dawuhipun Gusti Allah sipatipun pun ginakaken ingkang dados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala.
Milo mboten risah nemen-nemen nggene pun mikir angen-angen bayang ke werni-werni sing naminipun kesan tengen dunia mboten gadah napa kados tiyang menawi kisah lajeng kedalon nyipeng wonten penginepan mboten menapa hotel menapa tes bundi mboten gadah hotel namung pun parengaken dilemahun ginaken wekdal ingkang pun sepakati pada saatnya kita akan tinggalkan semua ini. Awak dhewe kalau ben kalau rumiyin dereng gadah hak guna ini sampunipun lair teng donya gadah pun paringi hak guna pada saatnya kita harus pulang ke rahmatullah. Sing wis umur 70 tahun kirone umur panjang 80 karek 20 tahun. Direngkan tenan 20 tahun iki diati dilampahi kanthi sehat. Mungkin 10 tahun sakit. Justru bahkan mungkin 17 tahun sakit. Sing pun pitung dosa nek umpama umur 80 karek 10. Iya nek umur 80 nek 70. Mila para rawuh jamaah ingkang kula tresnani. Boten-boten malih kejawi namung ngitik dateng manah pikirane piyambak kados bumi supados saestu urip nggo toto-toto cawis-cawis sakderengipun pun timbali dening Allah. Mugi-mugi mawon kelersan Allahumma. Amin. Kata sangat ingkang dados alanganipun tiyang ingkang kedahipun pun wanci toto-toto sik mikir anak, sik mikir bojo, sik mikir dunia, sik mikir pangkatan sak piturute. Ngantos dumugi wancinipun dereng wonten napa-napa. Nggih niki menyang damelanipun nafsu niki piyambak awake piyambak. Mila mboten wonten mangsa ingkang langkung ngrugiaken kejawi namung awak ibu mbak niki. Kadang kawisipun mboten kadang ini sering mawon kula pinres daya sampun raos niku gadah pikiran badhe cawis-cawis toto-toto sangu urip nang swarga urip nang akhir. Katakan ngamal ninggi wonten dumugi mriku ibarate es mun cair wonten donya mun dinikmati teng donya wis dihormati wis digungke wis disuwurke pun werni-werni kula mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya niki saestu mawon tansah pikantuk pitulung sanyasanipun Allah. Kersane pun lampah niko saestu tesih wetak mbok pilih mangke pun bika pun duda sangu niki winjing ten akhirah Allahumma wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Kata ngamal sing sembahyang, sing sedekah, sing perni-perni apa namung bosa pun dibuka bincing dengan akhirat mboten wonten gabung sedoyo mboten wonten di sini mergi sampun dinikmati nalika gesang teng donya. Mbok iya kersanipun nerem manah niki aja duwe kepingin disuwurke wong. Aja kepengin diuwongke wong. Ora usah pengin dihormati wong. Ora usah pengin disupyo wong. Mun dadi wong sing wong klamprahan mawon. Mila wonten dawuh nek pancen kepengin dadi wutuh ngawur ning akhirat
hiduplah di tanah yang gersang, di ardil humul. Ya, mboten sisa gunggung temana. Wong senenge urip ning donya niku jan mboten niruho asli. Ning entekke ati. Paribasan kosong mboten sepintenan niku saestu ndamel ati niki nyas-nyasan kok. Mila bejo kebayangan wong sing isih atine dipakeri karo iman. Seneng kali kanjeng Nabi Allahumma amin. Wis ora usah pengin dadi sapa-sapa. Ora pengin dadi apa. Mung setunggil mawon slamet donya akhirat. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Rauf, ya Rahim. Ya Allah, kulanyuun kesang murno, kulanyuun bejang magenten suwarko. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Resnani saestu saestu derengan tenan sing ing donya niki gadhah ilmu saged dugiaken ten swarga, derengan tenan tiyang sing gadhah kaya kata iki derengan tenan saged dugiaken ten swarga. Yang sing gadhah ngamal nopo mawon derengan tenan saged dugiake derengan tenan dugiake ten suwargo. Mila ingkang paken, ya Allah nyuwun mugi-mugi sowan dhateng ngarsanipun Allah kanthi radiyatan mardiyah. Allahumma arep urip pirang taun kudu golek sangu piro kanggo ngenepi rasa sementara kesang teng akhirat selamine dereng pun toto sangune dereng pun toto bekali. Mugi-mugi mawon nggih sedaya mawon niki ingkang semoraku aja duwe rumangsa nek awake luwih timbangane liyane. Niki penyakit sing angel tambanan. Setan mulai duwe kemaki gemedhe rumangsa luwih apik timbangane liyane. Niku penyakit mboten ical ngantek tekan neraka. Niku setan niku iblis. Mula aja nganti awake dhewe duwe rasa nek awake luwih apik timbangane liyane. Senajan duwe ilmu, senajan ngamale akeh, senajan rumangsa turunane wong luhur, dereng kanten sedaya niku saged ndhukaken ten swarga. Niki saestu. Niki pitutur saestu. Ora ana sing kudu digulke, digulke. Ora ana sing kudu di gawe ngunggul ke apa kejaba mung setunggil mawon lebeti ten Gusti Allah. Dedengan tenan tiyang sing ketinggal teng donya niki kaya malaikat mudhun kok kayangan minjing kepanggih selak wilujeng ten akhirat dereng kan. Kata tiang-tiangnya teniki sing
Tatas awalu ma yus'aru bihimul bihimun naru jahannam. Kata tiang-tiang sing ketinggalan teng dunia kaya malaikat medun kaya kayangan sesuk dadi urup-urupin neraka jahannam. Na'udzubillah min dzalik. Mergo napa rumangsa nek awake luwih apik timbangane liya. Kersanipun Gusti Allah mawon ingkang nilai dateng kula panjenengan. Sae napa mboten. Awake piyambak mboten sisa derek-derek. Mergi mboten ngetos napa napa. Nek awake dhewe ngoten iki rasane niku kaya wis sampe kabeh buktine. Nek delok ke kancane ngamuk. Nandak kene remasane dhewe apik. Niki kelakone setan. Nek niki mboten ditambani dhewe mboten enten sing saged nambani ora pakmu, ora mbokmu, ora kiyaimu, ora gurumu. Temenan. Mugi-mugi saya pinaringan wilujeng. Nggih nyuwun mawon dhateng sanepun Allah mugi-mugi kesan wonten dalam dunia niki binaringan sekecil ing mboten kirang setunggal nopo. Namun perlu kedah yakin apapun yang diberikan Allah aning awak dhewe niki mboten sawang apik mboten sawang mboten niku tetep sae kangge awak dhewe. Mila sing kudu di ego dingser nggih nung atine dhewe. Omah niki mun dadi kok, donya niki mun dados. Mulane umpamane tiyang niku badhe nglebetke bekakas griya, kok rasane kok lawange ora cukup. Nek ditangke ayo diringke. Nek kira umpama diringke cek gak iso. Iya diukur pakde. Niku sing diku hati ni dewi orang dunia ni. Nek dunia iku kena dipikir wong sugih kabeh mak. Kata malah yang sing pinter malah gak duyo. Kam akilin akilin ayat madahibu. Kam jahilin jahilin talqahu marzuqa. Niki akeh wong pinter ning malah uripe kangel. Akeh wong ora ngerti apa-apa ning malah entuk buruan. Saene mboten sah mikir niku. Sing dipikir kira awake dhewe sesuk ning kuburan wis ana kancane apa durung. Sing jelas bojo ora mungkin gelem ngancani. Sing cetha anak pun mboten purun ngancani. Jangankan satu bulan, sak jaman melok dipendem, sinten sing purun? Mboten mboten. Malah kadang wis dipendem niku bojone wis rawani metu nek wayah maghrib. Wedi sama nek bojone bali. Aneh. Jari getun ditinggal bujo, bujo ini ketok mulai wedi. Wonten niku lama. Aku kok rawani metu saiki nek wayah wis peteng. Rasane kok kelingan bujo ini. Lah nek malah umpamane gelem bari lah jak mangan bareng alhamdulillah. Sapa sing ngancani imbo bapak mboten. Yaimu mboten. Sapa maneh nek ora ngamali nganti ikhlas. Ati sing legono ning ngersane Gusti. Rasa mikir ndelok salah wong. Delok salah iki dikoreksi garapane dhewe. Bukune dilahi lu senajan 10 masalah 10 pitakon niki pun dijawab kabeh ning aja lali diwulan baleni kira bener apa ora. Mboten enten jaminan wong pinter mlebu swarga. Gusti Allah mendhawuh
Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Lu yoiku nek panjen atine ikhlas, nek panjen atine genah. Mula nek umpamane mangkat nang akhirat sing kudu ditata nomor siji iku ati. Yen apa sepatu taneman arti amal niki saya sedoyo. Allahumma kok umpama toh orang duwe ngamal ning rumus akeh luputé Gusti Allah melas bi rahmatillah insyaallah tingapura mlebu surga. Misal ning dalan niku kok pas kesah niku lagi nangi kali tiang usum raupe ora tau raupe niku mbon mboten nate dirawati raine kusem raine mbon mboten ketinggal tiang genah rambute duwo pakyane ra karu-karuan tingkae pecicilan mbon mboten sah mboten sah mboten sah di urusi niku mboten awake dhewe niku mboten apa namane awake dhewe. Lahumma kasabu walana ma kasabna wala tus'aluna amma kanu ya'malun. Wong duwe ngamal dhewe-dhewe duwe sangu dhewe-dhewe sesuk bakal wong mung ditakoni ning sangune dhewe. Allahumma ya Allah panjen nggih kaya ngeten iki gesang tentu mboten enten rukun kok tentune aja meneh kok ngantek dibagi ora padha wong dibagi padha mawon rasane nggih mboten trima kok. Ini ada bocah digawake oleh-oleh maknanya mulai ke pasar anak ilmu mau telu mau papat niku sing cilik dewi mesti ngaruh oleh-oleh karena orang diumani ini cara pewong sandunya kaya ngerti ini rumangsane barang sitik kuduwek kukabe niki rumangsane wong sandunya kaya ngerti ini nenggih niku sing dadi godane awake dhewe cok rajane kaya mboten kuat niku ana wong ora sembahyang ora ngibadah ning uripe mulya uripe penak ora ana wong wani iki piye to kok aku apa nembuk kasar ngangkrangan ning kaya tumpakane mobil jajanan ning warung. Ini kisim mendino jari ngaji, mendino neng masjid duhanan, jamaah, kiri. Lagi. Lekan ini kuis noto hati pun genah nih. Untuk itu ngon nih kuyo ngoten nih. Rasanya, dung-dung Islam ini genah orang. Suarga kiyono orang. Quran ini bener pula. Mila para rawu jamaah nek ngeten iki tertarane iman teng mriki. Lah yo koyo ngene. Mula nek seneng niku jaga gitu. Mboten badhe kepati nek wong niku sing disenengi mung Gusti Allah semua akan menyenangkan apapun yang terjadi. Allahumma amin. Ning dia ora soalé napa atine isih kelet karo carane piye iso pegatan mbek donya. Nggih. Mboten enten sing nyeneng kene ora kapok-kapok. Numpak sepeda motor anyar.
delalah rotu ora patek lagi wono kerikil kepleset tipu blek dule bonyok baru ebon iya orang disalahke kok motor ya malah dilus-lus sesuk didandake tumpah ini meneh gue nabrak palang apa ini rumah sakit sebab ya pun numpah ini orang apa hukum ke motor dewi tau dan Nabi kaya ngeten niki nek diurut sami mawon dunia niki sing salah ning malah awake dhewe ora tau nyalah akhire menti nanti kemuni nengge pripun malih nggih masalah ini kono wong muni ngene Pak haji iki hukume wajib raketang seumur sepisan nggih kaji niku mboten gratis Pak, pesawat niku bayar Pak, bayar niku buat duit orang gua bodolan rambut agak aneh iya iyalah iya ngono kuwi iya dongeng sing ora entuk kelet ki wong ati kok nek tangan gak popo ati nene aja kelat mergo awake dhewe niku mung duwe hak guna mboten hak milik jadi nek kira-kira aja datang dunia kita hanya boleh menggunakan ketika dia pergi kita tidak lagi mempunyai tugas nggih mboten mawon nek cara sijine wedal ngendikane kesepuhan mboten. Kalau harta itu datang, itu adalah pinjaman. Kalau dia sudah pergi, artinya sudah lunas. Ning sing ngerasa ngeten niki nggih mung para wali-wali niku. Nek awake dhewe niki wali kabeh. Wong sering niki kepengin perkara sing durung kaluan ngerti manfaate. Kulo pengen ngeten, pengen ngeten. Durung karuan niku manfaat kula apa itu. Berarti niku nek soal manfaat gampang. Ora ngerti ya malah luwi angel. Mila tunggu tunggu mawon kuwi. Sami ugi kula panjenengan sedaya niki sedulur-sedulur mboten enten sing gadah jaminan. Bahwa saya pasti selamat, bahwa saya pasti bisa. Cara mungkin nono zaman si Corona ni kalau wonten teng TV ni, ayo kita lawan Corona, kita pasti menang. Tak guru menang piye wong kowe bentuk ora tahu. Wong kowe ae mbek bentuk sing ketok ana gedhe pisan ae ora tau menang. Mbek sinten mbek bujur. Meneh mbek merki sing cilik mboten ketok wong bojo kemaki ora ana critane wong kemaki akhire bejo para rawuh jamaah sedaya ingkang kula hormati nek ora saiki gapat aja nyawang wong liya luwih ndek luwih ana timbangan apa itu niki saya itu penyakit terpenyakit niki penyakit sakit merambat tubuh kiberni merenang akan terjadi komplikasi nek mboten ditambah penyakit iblis nanti akhir disedak kali Gusti Allah nerokoni perkoroni mening ning wong niku cok ora krasae duwe pikiran duwe rasa kemaki niku mboten krasa aku kok ya kemaki to ya Allah nggih kadang kawe sipun tiyang niku wonten sing nek ibarat ati niku ana lawangi lawangi niku minep ketutup kekancing mboten saged mengomong mula nek ana nasihat ana pitutur niku mboten saged mlebet. Penjawi mawon.
niki kawontenane kula njenengan. Ora sati susah. Ora sati getun ben wis. Sing ora ana ya ben wis ilang. Nek panjenengan Gusti Allah ngersakake ora ana sing teko. Allahumma. Ora sangarang-arang sing piye sing lan sak itu. Kita akan bikin 30 tahun ke depan, 50 tahun ke depan. Di pikiran dia apa-apa ning dunyo iki. Lihat memikir gini ye. Sudahlah. Sing penting ngatur awake nalika urip iku. Piye carane? Laku niku saya mawon. Saya kali sinten mawon. Apik karo wong tuwa, bekti karo wong tuwa. Apik karo sedulur, nepung sanak karo sedulure. Apik karo kanca, apik karo tangga. Ben ora ngresik uripe dhewe mangkat ning swarga. Nek wong niku pun didhawuhi dening Gusti Allah malaikat kae diterke ning swarga. Kunangan tanggane, kunangan kancane. Sik-sik niki jejak pundi? Arep ning swarga. Mikir yen niki urusan mbek kula napa? Biyen niku ngelek-ngelek kula, biyen ngrasani kula. Niki kedarah bumi. Nah, pun ngeten pripun. Dadi duwe utawa duwe sapa ae aja dirasa duwe. Mugi sing penting awake dhewe mun sae mawon. Sing rasane niku pun bener mawon. Kita tidak perlu apa komentar orang lain. Kula niku nggih sering. Gak ada rencang ngoten niki. Karepe kula niku ngeten ning rumah sanik ngoten. Kula niku harai donge genah ning pikirane niku. Wong tiyang sanes niku sok mikir mboten sae. Niku rencang setunggil. Kula ngulari rencang malih sing mikire kula niku langkung sae. Malah tambah nemen, Pak. Ngendek kula niku tenger-tenger. Iya, pancen sing penak iku wong meneng. Nggih. Mugi-mugi mawon nggih sedaya pinaring ana wening penggalipun. Nek atine bening niku nggih, kena werna-werna kok. Banyu niku nek bening ki umbah-umbah ya resik, ki mesu sing resik. Nggo kuah jangan nggih sekito. Nek ati niki mboten bening, ati niki butek, mun mboten enten sing sekedhap. Ki umbah-umbah tambah letek. Meneh gawe jangan tambah warnane bedo. Ki mesusi, wah. Tambah rakarukan. Mula sing penting ati. Inna fi jasadi buni Adam la mudghah. Ning jero wong iku ana ati. Tergantung atine, nek atine genah ya lakune bakal genah, nek atine ora kabeh lakune bakal ana. Na'udzubillah min. Ning ngene ku wong niku nek wong apik niku mboten-mboten penak uripe. Muga hitung-hitungannya mau ngapai kalau mau sing buatan saya ini ku kata sing buatan saya ini mereka petok wong merapik rene ini banyak tapi jadilah orang baik dalam situasi apapun senajan kumpul wong merapik awi awak isik tetap mungkin-mungkin mawon penjenengan rapuh dan majelis menikah minangka saged dados tombo
Tombo ati iku ono liman perkara kaping pisan maca Quran samalani bahasa Quran niki nek umpamane kula njenengan sedaya mboten sakit maca Quran ngrungokne nek ana maca Quran niku sedateske manah niki dangu-dangu niku sakit lemes sakit empuk mboten nek umpamane ditanduri tukul nek ati niki mengkelang aja meneh ditanduri pari pak okay. Betenetan sing kukulek orang yang banyak mendengarkan nasihat bahkan orang yang sering memberi nasihat ning ati ni dewi mengkelang niku ngante o kiamat orang bakal tukul apa-apa nih buatan kertas pengiran buatan kertas kadang nanti asli nih. Wong nek atine pun paham kali Gusti Allah paham nek Kanjeng Nabi niku mboten sakit kon mboten sae niku mboten sakit. Orang ketika masih banyak kesalahan dan banyak dosa artinya apa? Dereng paham kali Gusti Allah. Nek paham agama mboten gampil lho. Syaratnya suruh kune sholat nomor siji takbir nomor pirane mbuh pira assalamualaikum mungkin kata sing tak cilik wis iso adzan meneh tak cilik niki malah dipasrahi biasane Allah ber numpak niki ning ndi tapi mboten kertas pengiran. Kalau tak tanggat kali sing hafal Quran niku innal ladzina qalu napa alladzina qalu rabbunallahu tsummastaqamu innal ladzina qalu rabbunallahu tsummastaqamu tatanzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ. Ini tidak salah dilihat. Uang ini aku nebes ngerti Gusti Allah kelakuannya istiqomah berusaha tegak berusaha tegar dalam iman datana zalu alihimul malaika malaikat akan turun gomopo Allah takhafu wa la takhzanu ngeneng-ngeneng Pak ya apa awakmu kula uripe mboten gak apa betah nang nek sabar iku bejo mburi sesuk bakal kowe manggon ning swarga ya wis niki niku wis ya sholat tak sholat nggih pengajian ya sholawatan ning belas mboten ngerti pengiran asli mulane gawe rusuh bapak sing gawe rusuh niku malah wong-wong sing ketoke niku pinter agama e wong sing budulak meneng men wis wayahe jamaah-jamaah maka Qomatis salat qomatis salat Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wis kudu muli nang sawah pun kadang-kadang sing gawe rusuh niku wong sing rumangsa pinter ngelek-ngelek kono nyalana kono lah salah-salah gelut wis kono karepmu kampleng-kamplengan ning aja sambatan wong akeh dadek wong sak negara gak rukun nggih mboten. Mila tapi ngono iku yo ana gunane. Ternyata wong geger pengen gunane. Nek ora ana geger antara polisi gak penting iku.
Kula mikir-mikir meneh wong loro menemen. Enek loro iki biyen iku ana corona, ana meneh duwe anak, duwe putu corona. Iki meneh ana PBB. Bu mung PBB yo, DP. Apa? Demam berdarah dengue yo apa meneh. Kuwi jarene demam berdarah sing nemen, wong demam berdarah tok iku wis rasane ora karuan kok, ijeh sing nemen. Wisikno meneh cikungunya. Wong lemut malaria mateni yo, ijeh ana cikungunya. Tapi niku nggih sae kok Gusti Allah, nggih lemut niku sae. Niku kersane dokter niku ana gunane. Nek penyakit niku diangkat ke jagat niku dokter nganggur pak. Niku mangke PHK besar-besaran itu, rumah sakit tutup, klinik tutup, apotek tutup, bah. Gayeng niku. Polisi tutup, ini tutup. Uang kok rukun ora aturan, ya ora penting pemerintahan pak. Wene ngalas ki lho ora ono pemerintah alas ora ono. Ning do rukun kok kethek nggone dhewe ning dhuwur. Kula ning isra drosa-drosa. Macan kono golek pangan ya paling-paling ya. Pun nek pun parek pun kisah dakwani meneh mo dhewe dapurmu. Wis mangan parek dakwani meneh yo. Bentu aja. Niki lek lakone awake dhewe ning mboten enten kok pemerintah ning alas ngatur semua yang ada di hutan niku terus ana presidene presiden sapa presiden hewan mboten ana pemilu berawan kok aneh meneh kok nggih pikiran ngerti apa ngerti diatur ana pemilu ana ndak ngono isih geger ae masem tenan iki njaluk dikabati. Nggak heran itu ada gunung jeblok, langhar dingin muntah. Nggak, nek wes. Ya Allah. Masya Allah. Ya sudah lah, memang ini jalan menuju ridhani Allah. Niku kita berdoa. Allahumma. Dan seocok, ocok, pisan-pisan maidin yang Gusti Allah. Apapun yang ada ini bisa menjadi jalan menuju surga. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Rauf ya Rahim ya Allah nyuwun sehat panjang umur. Kula nyuwun wilujeng ten alam kubur ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Rauf ya Rahim ya Allah ya Rahman ya Rahim ya sehat niku karo wong lanang. Lah nek wong sehat nyuwune muga-muga sregep mibah. Wong sehat njaluk sehat, maknane njaluk sehat terus, gak kandhani nek sehat wong sehat terus doktere nganggur. Dukun ra payu. Sembure kiai wis ra. Ula balik ono wong komplikasi ini rumah sakit banyak dikengken kali derek ulah nyata ing rumah sakit bun seminggu rumah sakit buat angkat tangan ya biar dia waras atau ngaji nek loro ini ya es mukul mukul paling waras Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.